I'm sorry, Padalang. I'm sorry. I have to learn. It's okay. It's okay. It's okay? Oh, okay. Thank you. No problem. Oh, maybe I can learn with you. What? Maybe I can learn with you. Oh, yes, yes. I know. Yes, I know. Kok iya. Iya, Mas. Bahasa Inggrisnya iya. Yes. Iya. Yo, kowe kan lo caritane wayang Jawi kuwi ora. Sithik. Setitik. Mau meng dinggo sepot ya tri mantri dadi aja dikebarke. Oh, biasane ya dikebarke gara-gara kok. Ha iki wis gara-gara apa? Urung. Ngono lho dadine nek nggo sepot ki meng sak larapan wae. Mboyo deng ketak tungdeng kowe tae gong. Lho kok cendi banget. Ane sing penting atos. mulai cendek kok atas ora. Selamat malam Marisa. Selamat malam Mas Bagong. Piye kok kaya ngono. Ora ketemu pirang dina karo kowe nak? Nggih 2 minggunan. 2 minggunan. Nggih. Sudo awakmu? Saestu, Pak. Rada kuru ngono lho maksude. Wah, seneng kula nek rada kuru. Rada lengene ora kaya dek mben dek mayang terus kae mah gedhe banget. Kowe nek keplok kaya sikil loro. Tak mati kok sikil kok nggo keplok lengen aku ya. Ayo, wah dandanane ya apik. Pancen ya kudu dilatih to wong dandan iki. Orisa iki lambene wis lambe apa jenenge nek carane lambe seksi. Monggo le bengesi ya diturahke tekan dhuwur. Dadi ketoke dhek iki meneng wae rak. Monggo bar nelek terus. Oh, silet pitik kowe ora. Walah, Jen. Ning seksi lho, Sak. Seksi, Pak. Abang beranang lho. Ayo suwe ra ketemu Arisa, statusnya nang WA meng bola-bali ngurusi anake wae. Lah nggih to, Pak, mumpung prei. Anakmu sesek apa? Nggih. Kok dikai ngene barang kae? Nggih, sesek, Pak. Turun kowe. Mbokmu kuwi lemu ya sesek, kowe ya duwe lara sesek, anakmu ya sesek. Dan prei marah bojone lara, rataya. Bar kuwi anake lara ya wis diterima-terimake sae ora didoli karo sing gawe urip. Lumantar aku. Ah iya. Kok lumantar? Tegese rezekine lumantar aku. Aku entuk rezeki kowe tak rezeki ngono lho. Ora kok kepiye-kepiye iki aja duwe panyokra bawa sing ora. Nembangsa, yo. Nggih, nika Mbah Waluya wonten nggih kalih busuhin. Mbah Waluya mung arep ndelok. Ora arep. Mboten kok niki. Aku pun munggah. Oh ya, Mbah Waluya kuwi ora seperti mau jare muni gering. Nek ra munggah darani tene ra bayaran. Aku tak rewangi saka Gunung Kidul lara kowe teko lho aku men dianggep batik PWKS. Konsekuensine pancen ngono. Sampeyan muni aku kula gering nggih Mas mboten sadunggahke. Ngono. Aku rak ya ngaso wae, Mbah. Ha nggih kula tekan tuku doyak kalih Pak Harto. Bali nggih. Lah kan apa munggah ra ketang piye-piye nggih. Lho nggih nderek pan dadine munggah ring niki. Nek mboten kula turun nang omah, piye diajeng kabarmu? Nggih, sing dalu Mbah Waluya. Sehat, Mbah? Ya alhamdulillah. Pripun? Ora piye-piye aku anggar cedhak kowe kok awakku gringingan kabeh. Kok saged? Ya iso wae lah latihan. Gringingan masalah apa? Duka niki kok dadi wes. Kalih sinten Mbah Waluya? Kalih bojo kula.
Ya wingi neng nggone dhewe. Wah, seneng aku ditekani sedulur ngono ki. Nggih, seneng napa senep mboten ngerti lho. Aku anggere ditekani sedulur njaluk sumbangan ki seneng. Nggih, matur nuwun anu Mas Petruk. Sesuk kersane napa tujuane kanca-kanca niku kasembadan. Amin amin. Nggih. Undangan pun kula betok kula saoske jenengan ing jenengan 8 malam 9 tindakan. Nggih, mboten iso. Nggih, mengke diwakili kalih kanca-kanca mboten napa-napa. Nggih, kanca-kanca sing mboten do lunga niku. Nggih. Lho, lah kowe le lunga ora ngejak kanca-kanca. Aku ki saiki arep mengembangkan tompo dalang tok. Wow. Kurang gedabiak. Jenenge nyuras rezeki. Ayo sing adil rekoso bareng mulya bareng wonten. Kepiye nduk arep nembang apa sliramu Cahayu? Napa nggih Mbah kalian jenengan Mbah? Ya sapa sing kira-kira aku ora iso gak wurung. Santai wae saiki. Santai. Kiai semene iki padha ngrawuhi acara PWKS. Nggih. Wayangan iki ya nuwun sewu nek lakone ora lakon wigati ayo. Aku nek muni lak nang gone kanca-kanca dhewe iki rasane pengen gawe lakon mbuh wujude piye. Iya. Nek jenengan gawe lakon ganti-ganti lah nek kula ndaga swidak dina ning kene terus arep muni apa ya pun sak dadine mawon ngoten. Sik ingin sanggupmu kenapa apa iki? Aduh. Oh, Terus ngono udun kok neng janggut. Niki jerawat. Oh, jerawat. Jerawat ning gedhe. Oh iya, jerawat jumbo. Kuwi padha karo muni iki meng kutil. Kutil ning gedhe. Iya ora apa-apa jerawat iki bebas kak manggen ning dinti ora nganggo KTP. Ya nembang apa? Kalih jenengan nggih. Iya apa? Napa Mbah? Manut Mriki to. Napa Mbah? neng mbakmu wedok jenggono. Nek ora apa-apa to mbakmu nek yane iki ngertine gur teng jenggono ireng-ireng ora. Omongan barang wis ora krungu nek yane iki anu budet mbakmu wedok. Oh kaya lebaran ana wong nyumet mercon dhuwur ngene sapa to taktik kuwi ngono bojoku kuwi ora tidak. Mbok aku iki kepiye karo kowe ora Nggih to Bu. Ayo. Apa? Sak karepmu rasa tak arani. Oh wis sak-sake. Renggu nggih Pak. Renggu. Rengu. Heeh kowe rengu. Aku tak lungguh kowe rengu. Aja lungguh Mbah. Lah piye? Ngancani aku. Oh iya. Ning gentenan aku bareng ngancani kowe, sesuk mbahmu wedok ning Jakarta kowe ngancani aku ya. Ngancani ngopo Mbah? Lah yo ngancani men ra dhewe kok lemu aneh. Memanise berati Ora mangan we wareg nek cedhak kok ngene. tenane Mbah. Tenan nek cedhak bojoku mangan 3 piring cedhake malah ngelih nek aku. Wah, iki dari penggemar Titot. Ya, Titot Fans Club. Wis metu kaos iki. Gambar pip. Titot ayo nek digenjot titot ngono gambar. Request lagu Sesideman khusus Butatin. Oh iya, nya. Kayak kene engko ndak. Mureng-mureng. Iya. Jane layang ngono kuwi iso nganu lho, iso dapusi lho. Kok dapusi piye? Kae Prastiwi mulai nulis kae. Saka Prastiwi Lovers. Nyuwun lagu Goyang Semarang. Khusus Bu Prastiwi dhek cucul 150 dubengke nitip penonton liwat ngisor. Wah, wis kaya saka penggemare. Engko neti nulis genti ya. Neti Fans Club. Beda ontel neti Fans Club. Mbok Pripun? mbahmu wedok e kon munggah kene mbane mendhengok-dhengok arep men ngancani kowe ndak ndarani ra teko kae ya termasuk le golek rezeki barang karo anu bojoku Suhan anu Suhin nganti Suhan wah iki lagi saka Aceh iki dadi durung ucul
nggih. Oh iya lali ndasku ora tak gawa. Bulane tekan kene to sampean ki. Nek arep lungan ki lho mbok yo mite dinggo. Dadi men Jawane ki ketok. Oh iya. Anget awake. Kualik ki Ndes. Kok Des ki lho Subrono karo bojone kok. Jeneng ora Mendes Suhini lho. Aku mah kok rasane ki njuk rasane sirahku senut-senut ngono Pak. Kowe krungu to? Lah krungu. Ngono jenenge nek krungu ya ora ngrasani. Nek ngrasani ki nak rana Kok wong. yahene kok jarene katon ireng kabeh ya ora to ya. Oh weruh to. Weruh. Batane to aling-alingi nganggo kaca naku kuwi nek ora ya blaruk padha wae. Kene tengah, Nduk. Wis aku bali rono. Ora kene wae. Ngancani Denok. Denak sapa? Denak Deblong. Gandes luas wira gane Jane dasare bocah iki ayu arep udune gedhe kaya ya ayu ya. Lah iya lho kowe iki udun tok kok ora iso ngomong apa. Kok udun tok. Rina manggi mangatra tapan Montang manting. montang manting tanjena Iki biyen rikalane bayi didulang apa ya Pak Nek? Ora didulang apa, iku ceko nang weteng wis latihan nyinden. Ora weteng kok latihan nyindir. Lah sering dikirimi mik. Dadi ngene ya, Nduk. Dadi Sobrono. ayu. Iki mau lho sampean sing arep apa piye? Ya sering dolanan mik mbok niki seneng dadi diatone nang weteng dheke krungu ngono lho. Iki nek wong ayu tulus iki wiwit lambe nganti tekan jero ki abang kabeh. Tenane. Ora kaya kowe kuwi. Njaba abang jero rada irung coklat. Coba Nduk. pipon Nah, kuwi ya ta. Jenenge ayu tembus ya kaya ngene iki. Tembus tekan ngendi ya? Tembus tekan jero nyuwara ki ra mung lipene sing abang jero barang abang. Apa ketok Pak? Aku Ketok, mau Mbah. nginjen wah aja ngono kuwi Nduk. Aku anggere wong buka kono ki tratapan ya aku. Buka apa ora dibuka apa-apane? Neneh. kang masih roduh wong bagus Neno-neno. gampang teman ambah kita Iki layange lagi tak temokke iki apa? Mbah Waluya kasuwun minggah saking ketua panitia Pak Hartono. Kalian mangke adik kula Sigit ugi kasuwun nyekar saking Pak Hartono. Oh iya. Ale dalek layang ki nang kidul debok kono. Mosok dalang kon brangkangan dasun mlebu. Saking kakae layang kok. Iya, le muring-muring tenan. Yo, nah. Ayo. Nanane. Kok gubu kasmara to? Sajake katon lengu. Ah, yuk, mangga. Sama
duduke ora kong jelas. Nggih. Ngomongnya jelas kok buanter banget lah. Aku ini orang dangdut itu rasanya yang awak yang tercep. Kudu di tak hudang tak dua ya. Iki sing ngendang dangdut mesti apike ra jamak-jamak terus. Sami-sami. Orisa. Ya, wah jan suarane apik. Suarane apik. Ya. Iki pirang-pirang tamu kehormatan ya kudu ditampilkan terus. Ya. Men supaya rumaket awake dhewe. Sapa sing arep kontok suwune supaya ben ya saurane nek iki dulur-dulurku dalang ki arang-arang mlebu TV. Waduh. Kita gawe mlebu streaming men raine ketok. Ya. Adikku Sigit ya kono tengok nang ngarep apa sindeng ngono Git. Ayo Git tak iringi Git. Tutup. Linggo temudi. Nah, ning kono. Ya, ado-ados kok Rembang. Oh, guys, dalang malang melintang ning Tetek. Lho. Maksudnya ning Jawa Tengah ki ngurak-arik iki to. Iya. Wah, wis biyen ya. Biyen aku wis payu mayang ki nek dhek gelem ngakoni iki
turu ngomahku nggawa handicam anggere aku mayang direkam, anggere aku mayang direkam. Kula akone niku riyen jasa Kiseno Nugroho melu gedheke kula niku termasuk guru kula. Lho, nggih gane ku yoga iki do ngematke ora kowe. Guru kebaikan nggih guru kenakalan gitu. Andel ora. Iya. Nggih zaman kula kuliah wonten isi STSI Solo niku dolan kula teng Yogya. Nggih, heeh, kudu tok akon iki. Jelas nggih pokok guru. Kowe nggawa video nganti gawe Bagong cacahe 8 nek ora 9 ngepaske karo suarane dheke. Duwe njaluk pendapat aku niki kula Bagonge apike sing pundi? Apike rasa Bagong, aku ya. Iya. Apik. Matur sembah nuwun Mas Sigit sampun dumugi mriki. Wilujeng Ambal Warsa PWKS. Nggih. Mugi-mugi sedaya kadang-kadang PWKS saya rukun, saya kuncara ngrembaka. Ya disrawungke. Grupmu jenenge apa? Cakraningrat Fans Club. Menika sebagian sami nusul mriki lho Mas Eno. Cakraningrat Fans Club. Cakraningrat Fans Club CFC saking Rembang Semarang do nusul mriki. Lah, ya sing akrab ngono kuwi, penggemare ya akrab, dalange ya akrab. Ayo. Nggih, Kakak. Jalan-jalan ya, Kit. Tegese gamelane konone arep dienggo dinggo. Mbah Jan. Yo, nggih dados menika sejarah Mas Eno nganti mantenan kula riyen sing mayang nggih Mas Eno, anak kula Supit nggih Mas Eno, Suran nggih Mas Eno, pokoke anak kula Awang niku favorite Ki Seno. Kalih kula ora seneng. Wah, wayangane bapak elek. Sik kowe iki malah ngeling-elingke kowe berarti wayangan aku ki ping pira? 3 ya? Ping 3. Ping 3 ki kowe ora nyangoni terus e. Malah tok elingke aku. 31 ya Mas. 31. Ngalahke aku yang elok gitu. Iki bocah iki Sigit iki dolan kon aku nganti moh to. Mergane apa? Mesti mangkel nek omongan kon aku. Iya, trimo omongan terus mboten saged niku. Wah, Mas, sampean niku lara lho. Ora sing ngomong aku lara sapa? Aku sehat. Mbak, lara tenan. Berarti kandhane gugu. Ayo, Mas Joko Sunarno, tindak mriki Mas. Tutuk, Mas Joko. Tutuk. Nah, dalan-dalan ya. Karo Bambang Wiji ora tukul-tukul ayo kowe. Banyak, ayo, banyak. Tindak mrene. Ya. Adimu. Gitu. Tutuk. Nanti wong. Munggah kene. Aja disuwuk sik men komplit sik. Mas banyak. Mas Wisnu. Endi Wisnu? Mas Gatot. Wisnu ngene Pak Wisnu. Pak Wisnu. Pak Wisnu. Jampese lemu-lemu. Tuk. Ngene iki wis ketok Jawa Tengah karo DIY iki merapat jadi satu. Lah iki petingane dhewe-dhewe. Sigit ki nek sabetan ya apik, iringane ya apik. Banyak iki ya dramane ya apik. Drama kehidupan. Nah iya. Mas Joko Sunarno iki ya suarane trowokong. Heeh. Nek Bambang iki keluwihane mung siji. Napa? Rabi. Lah sing ngandani jenengan to jare arep dadi dalang laris iki ora barabia. Penangkapanmu kleru kok. Lah penangkapmu ya ora cekatan. Sing jeneng kowe nek arep dalang laris iki
ngepek wong wedok ning aja dirapen. Ora malah mboten apik. Ya, iki wis 3 wis 4 malahan. 4 iki jane isih siji nang jaba iki. Ki Wisnu. Hadi Sugibar iki ora rene ngono. Nenggon aku kon delok wayang malah remi ayo. Ayo wis senenge dhewe-dhewe kok ya. Yo iki dong ngucapke selamat ulang tahun kagem PWKS, matur sembah nuwun. Ya, Mas Adi-adi ya sing wis kepareng rawuh mrene. Gak terus dibawani apa saka Sigit mengalor. Nggih. Ayo niku nek nyuara elek ta iki. Ora apa-apa. Lagi sing digoleki ora suarane. Niku nggih sesideman nggih. Sesideman. Sesideman dandang gula mungkin sembah Mbak Tatin to. Nggih ngoten nggih. Sesideman ki ditareni kae do apal ora. Nek lor kae ki apal ning do. Ngeten catetane sinden. Dandang gula. Wong sing marahi ya kono kok. Leleren rak mergo lara niku to sampean. Pak Seno, niki Kang Mas Risusilo Tengkleng nggih rawuh. Oh, Mas Tengkleng. Mas Tengkleng. Dodok. Nah, niki imbangono katresnanku mriki. Nah, Mas Tengkleng. Wah, piyayi rawuh ado-ado. Jejer kita tawakke nang penonton sisan iki. Wis nek arep nimbali dalang ming karimire rata-rata RP wis. RP niki rasa domongke ora. Matur nuwun Mas Tengkleng kepareng rawuh. Nggih. Menika Kang Mas Suryanto pamit kula wau. Nggih. Mergi wau dalu ngebyar nderekaken Mas Sigit Sombo Juwing wonten. Oh wonten gubernuran. Nggih. Nggih. Jane kula sik mayang. Apa iya? Kandha takono Sigit ora percaya. Aku dibel Pak Gubernur. Oh. Kring. Aku terus soy. Ora rabies kok tinggi. Terus kula mboten saged aku ya ngono. Ora rezeki kok senengane direbut-rebut. Ah nggih, matur sembah nuwun karo Mas Tengkleng kuwi ya kulino kepethuk. Iya, ya panjenengan ngetan sok weruh sok kepethuk. Ya muga-muga iso sambung pasduran sing apik ya, Tru. Ya, kole adu-adu tekan kene. Kok ngantos prisa mriki Mas Tengkleng. Nggih, Mas Reno. Niki wau di-share kadang kula anem Mas Sigit. Oh. Tak galake penonton iki jenenge. Monggo nek kula keng Boyolali keng mriku jam 8 dugi mriki ya ngeten. Jaketen iki sedhuwur mriki. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun mboten napa-napa. Nggih. Jan mesake ya nek Januari Februari iki terus dalang ki rai do pucet-pucet. Ya wis ben ora apa-apa. Ayo kowe iki arep bengi iki mayang gleleng wong ora nganggo dhuwit kok. Nek ra iso ngono, tawa. Aku ngene iki mung gedhekke sedulur. Oh, sapa ngerti daerah kene iso tak utangi. Oh. Ngawur. Ya Git, kowe daturke men do lega penggalian padha prisa. Ya. PWKS ki ya men padha ngerti iki Mas Sigit, iki Mas Benye, iki Mas Tengkleng, iki Mas Joko Sunarno, kae Mas Bambang. Heeh. Wis dadi nek do nonton wayang ki aja mung nonton aku tok. Ben wis ra apa-apa nak kula. Dunia nek sampeyan ku trima. Mboten beda kali Mas Sigit. Jenengan niku ya sing gedheke kula, ya sing nuntun-nuntun kalih kula. Kowe picak apa mbiyen? Lho tegese niku le nuntun kula iso berkembang ngoten lho Mas. Oh, arek ngono. Wong karo adine kok micak-micake lho. Ora perkara ngono, kowe muni kowe sing nuntun-nuntun kula. Tegese niku nuntun teng kepinteran. Oh, Lho men maju. Ngomong karo aku kuwi digenahke sing Ha ki leres Mas Sigit pancen kali jenengan ku pamane ngomong-ngomongan iku iso emosi tenan mboten wong kudu sangu puyer niku Mas. Ya aja digawe emosi wong aku sing mangsuli ora emosi kok.
Mboten napa-napa. Ha iya. Aja kok kowe yagaku ki jane nek upama wani ya wis do metu kok wingi-wingi. Oh, ana sing ora ngelingi ekonomi, trimo do metu. Ndas asu iki bendina. Jebule rumuse pun kecekel nih Mas Bambang. Sebabnya napa Mas Eno kok laris? Nggih. Nggak lagi niki kula ngerti. Jebule ning ngarep dalang niku enten timbo cet. Wah, ini pesugihannya timbo loro niki. Iya, iki pancen iki nggo ngepruk sirahe piyagane. Ngrene sing lir-lir lang tak jupuk tak untalke glodok. Mas Sigit. Nah, niki nek sampean ngaku riyen muridé Mas Ino gitu. Murid. Bambang ngurung aku murid nasional. Niku asline murid kula nek. Berarti sampean kakek guru lho. Nah iya no, kula ngerti sak kabeh. Besus niku rasane iki uriyen Trubune. Oh, karena kowe nek ngerti aku robene mbiyen asli udu menungsa kok. Aku ting benyenyi dheke saya menah. Gudiken ki ra mari-mari. Oh, Allah. Gudiken ki nek nggon sikil wangun, banyak ki nggon ndas. Borok. Sampean bane sampean teng kamar mandina kelingan mboten? Apa? Napa jenenge ledes ngon lakang nika? Kula ken ngeruk ngangge lading terus ken nyemprot kalpanak sampean kelingan mboten? Jebule ya elek ta mbiyen gitu. Nek saiki sembuh. Saiki aku bareng dadi wong rada cukup ki gonta ganti. Iya. Biyen niku sampean Mas kene ngerti cawet niku diwelak-walik kok mingen kok. Nggih, nganti sesidemen. Kula apal mbiyen. Ayo kita dolan ning Parangkusumo. Oke, ning ndi Mas? Ning topo. Wah, aja domong ke. Niki kula urung ngomong apa-apa lho niki. Kula ya urung melu wadul apa-apa lho iki. Omong, tanggapi nak kowe. Arep wadul apa deh. Omong. Ayo. Mboten sesideman nggih. Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Menawi sing wau napa niku sing tembang Mbak Risa? Remu niku Pak Wongso Subagio, Tulung Agung. Ngene iki lho karepku nek ngerti do nembang iki penciptane ya disebut men. Ora penciptane iki ya marem. Pak Wongso sapa? Wongso Subagio, Tulung Agung. Oh, aku akrabe karo Wongso Subali. Gede tenan gede. Wiwitane andek raksan peke Suarane ya ganti dilempar nang banyak. Priya bagus. Cirine putune bancaki suarane apik-apik. Waduh. Tekone sik elek-elek. wis omong dhewe kok. Ya, sing ngajari nggih sampeyan. Kang olah budaya Mas Tengkleng. ya sowan menyang kutha gedhe ya kabar iki Mas Tengkleng iki sing di apa blak ki Pake Karang Pandan. Oh nggih lah, riyen kalih Pak Mantep ngawur 2 tahun. Nggih. Nggih. menika ki guru kula niki Mas Eno, Mas Tengkleng niki. Nggih. Oleh mulus ki sok kapan? Lho, saestu riyen Mas Tengkleng nek sing mayang bengi, sing mayang awan niku kula daerah Tegowan niku grobogan niku kula lakoni 1000 le. Zaman niki Bayarane 75.000 niku. kuliah niku melu kula siji. Nggih. Nggih. Lah saiki do pinter-pinter malah ya apik to niku. Wah, ya wis nek nganti lali karo sampean tegese Sigit niku wis ora ngwongke sampean. Durhaka. Nyatane ya nge-share bikin mriki wong. Nggih. Terus Mas Joko Sunarno mangga. Bantara terus ka yun Oh,
ditulaki dalang senior nek Mas Tengleng ki mantep nek Pak Joko Sunarto Pak Anom. Oh, Pak Kliwir kula Mas. Napa? Pak Warjito Kliwir. Oh, Niku awit carane jarian, carane mlaku sak tumindake men kula tiru nika. oh nggih. Pak Kliwir. Nggih. Nek Mas Bambang sinten sing ditu? Niku sing ditiru lembut. Lah apa-apa. Sesuk angger liwat. Sesama psikota dilarang saling mendahului nggih Mas ya. Nggih ngoten niku. Ya. Mboten napa-napa. Selendang kuning kang saking bukir Ya, suara kurang permana. kilo iki swara kurang permana. Suara kurang permana. Wadi cengkok liya. Ning wasesang Jan, ape ta? luar biasa. Sing jeneng tebaki kaya kodho kuwi. Ya andake lho terus ora sembrono. Ya lanjute. Ngungkrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake halis Sing nembang Apa sing kari dhewe kok aku iki? langgon pas sesideman nggih. Ah mongko Terus no sesideman nang ning ora anu ndrek-ndrek. Ayo arep si terus tresno sesideman. Ayo sing nembang ya sing wedok iki nek lanang ya ora apik. Ngadeg nih Mas. Sapa? Mbak Tati ngadeg niku. Oh, mau ana pamundutan Mbak Tatin ya. Ayo Tin, kon ngadeg karo si Mas Sigit. Sinden favorit kula niki. Oh, ayo. Sinden favorit Sigit. Favorit kok favorit. Ya. Luwe becik patenono. Ya ya Mas Sigit kancane. Timbang pepisahan. Duet karo aku. Ya, wis ora apa-apa sak Pripun kabare sae? Alhamdulillah saya. Kok mendak ireng? Kebiyen ireng nih, Pak. Napa nggih? Nggih. Ketoke wingi dados supir kula nika. Wah. Lah wingi nyopiri kula tenan lho. Nanti. Wah, pas wayang teng Rembang niku kula sebagai driver Argo Laras to. Sebelane supirane ya penak tenan. Motor nek urung lunas penak niku. Nggih, kula riyen nama jenengan Din. Bareng. Jenengan Luwe becik matenono timbang pepisahan anane paling ukur baru pisan to. aku ora apal sideman we payu kok kowe cerewet. Podho kabeh dalang niku ora apal baris karep tok. Nek ora apal sesideman ning cok nglakoni sesideman. Wah, sapa sing Jenengan niku? Loh, apa sing dipangan? rumah saku ora cedak sapa-sapa kono sing mlebu cangkem ta iki. Ayo oke Napa cilik. kepik napa? Kowe muni piye lambemu mau? Napa? Jenengan ora apal sesideman ning kerep nglakoni ngoten lho Mbak Tati niku. Fitnah. Hoak. Hoak ini apa? Saiki mengabarkan berita bohong kuwi padha karo
melanggar hukum kowe nek tak kandhake Pak polisi kecekel kowe ora sembrono. Lah ngapa? Fitnah kowe iki ngomong fitnah di depan orang banyak di kalayak rame. Apa tenan fitnah? Loh, Wingi kae ndek wingi aku weruh lho. nanti Ngidul rono. ngidul rono ya aku tetirah. Petira apa? Ziamon, ziarah kok ziamon. Oh, ziarah. Ziarah kok nganggo mic barang. Wah, sing jeneng wong sesideman ki beda karo wong karaoke. Iya kan ki sesideman ya meneng-meneng lho maksude. Loh, ora wae, aku nak karaoke pamit bojoku. Lek pamit piye? Wah, aku arep karaoke. Ngapa to Mas kok dadak karaoke olah swara, olah vokal. Timbang karcise ketemu ning jaket. Modar. Apa? Ya, kowe lakonmu kowe. Nota pembayaran karaoke disak bojone Tatin ayo. Bareng boncengan dileboni sake. Iki apa, Mas? Ha iya. Kok ana tulisane Nova 60.000. Rita 70. Padahal iki sing ngejak Pak Seno lho. Aku mau kan ngejak. Lah iya. Ayo terus. Jenenge ngejak Allah terus kok nek karo bojoku. Sing ngono ya bojomu ya Allah tak jak Allah ya. Lah nek arep nolak karo bose ya piye? Wis gak nembang. Ora kabare kok kanthi tekan Rembang bareng Mas. Nota mau lho. Lho suwe nek diceritani Mas Tulus suwe banget. Oh, sebenarnya cerita-cerita lah. Nggih. Pak Ulus nakal lagi awas kamu ya. Ayo nebang Kak. Ayo nebang lupakan yang ngegong. Oh iya, lupakan yang ngegong. Dia kalau hari ini rada budek kok. Iya, ayo. Luweh becik patenan Liwat kinca ngingalismu kuasa andang wis lingsir wis aku isih mampu mateni siramu mangkaku wis cah gunung najan bocah urip ana putra gedhe kowe tak tukoke omahe saisine kowe apa wae nadyan sesi teman pasti selamat ulang tahun PDKS yang kelima. Hidup PDKS.
Sigit. Ya, wah. Kabeh wae tak dongake do laris kabeh ya, Tru. Iya, supir gentinan lho Mas, lho main jenengan sing nyanyi ngapik. Oh, siap. Aku mesti ra teko. Wis senengane mempeng le wangsulan ning gawe gelo sing tok wangsule. Pancen kuwi ciri khasku. Mas Bagong. Pripun? Dalang-dalang ini saged nyanyi nggih. Saged to? Saged. Oh, dados mungkin jenengan teng Solo nggih nyanyi genti. Niki kula nggih ajeng nyanyi, Mas Sigit nyanyi to. Kula nggih nyanyi genti. Ah nggih monggo Mas Cengkleng. Wah, Mas Joko Sunarno mungkin nggih nyanyi. Siap, wis pokoke bengi niki ora sanggo lakon. Lho. Lakone mau kuwi anakmu dilamar Semar mau wis men kok urusane engko ning KUA wae rasane. Engko nek rampunge gara-gara iki engko jam tengah apa yo langsung selesai ngono wae. Ya niki ngeten Mas Bagong. Pripun? Ingkang sepisan nderek Mangayu Bagi Ambal Warsa kadang-kadang BWKS. Nggih. Kula matur nuwun sanget dumateng kadang-kadang BWKS. Amargi menawi wonten Semarang, wonten Tegal, wonten Kendal, sami rawuh menika mbah kuwi dalangi sapa tetep dirawuhi. Tepuk tangan untuk kadang-kadang BWKS. Langkung-langkung BWKS Kabupaten Semarang, Mas. Nggih. Kula salut sanget dados panggung dereng dipasang niku dipernahke. Iku kurane panggung iki sementen. Nggih. Jam sementen iki kedah medal senek, jam sementen maem, jam sementen rokoke sementen niku Andi nika mesti kirang 5 dinten teng sing di omah nika. Oh. Jane niku BWKS napa sinoman? Lah nika ngantos semonten perhatiane kali kanca-kanca seni mila matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Kadhaipun kawiwitan saking BWKS wonten malih Cakrane Ngrat menika penggawaripun Mas Sigit. PSMS UY wonten Kas FC menika sae sanget. Sedaya manunggal kok pancen sami srawuh Mas. Kas FC menawi ulang tahun BWKS nggih sami rawuh. PSMS nek ulang tahun nggih anu terus niki BWKS nggih sami rawuh. Iya, ya ngono kuwi iki do mulai nglumpukke penggemar-penggemar kuwi. Niki nggih pun nonton PSBW. Ya. Penggemar setia Bambang Wijinugroho. Oh nggih. BKBWN Badan Kesejahteraan Keluarga Berencana. Nah kula le Mas Cengkleng BPJS. Napa niku? Niku mung paitan murah-murahan niki. Iya, maksudnya tegese BPJS ki menggo nyumbangke rumah sakit kuwi. Monggo Mas Joko Sunarno sama Mas Cengkel badhe nyumbang menapa mangke kajenge dipun dampingi Ibu Waranggana. Nggih. Kula menika nggih duwe lagu sing damel kula piyambak. Nggih, lah ning kanca-kanca saged mboten. Imbang ana katresnanku. Oh alah. Nggih niku kula dereng ngerti niku. Mas, menawi pareng lho Mas. Kula tak nyuwun pirsa niku inspirasine napa riyen kok? Yo saged. Ya biasa nek dalang saged nguarang tembang sing booming imbang ana katresnanku. Lah nggih niku ya biasa nek dalang kuwi umpamane arep nyelaki tumindake ngono kuwi wis elek banget lho. Nyun sewu lho Mas, nah niki tetep kula bantah. Sebenarnya bukan hanya dalang. Ya kita sing dikambing-hitamkan mung dalang tok ya salah lah. Salah, aku ora seneng ngono. Nggih no, wong sing asline ngungguli dalang ya akeh kok. Anane nek dikambing-hitamkan mboten gelem. Ora asli. Yakin nek diasokke malah. Lho, tegese dikambing-hitamkan iki disalahke ngono lho, Bang. Nggih, larase pilok 6. Nggih. Imbang ana katresnanku niku karyane Pas Cengkleng to? Nggih. Wah, alah lagi ngerti saiki. Nggih, mbok menawi mengke nggih. Insyaallah saged ya sindene mangke. Lho kinten nek karyane Ki Mantos. Ning ngarang dek kapan Mas Mantos wis ora ana kok. Mbok menawa Ini sing lagune Mas Cengkleng meledak kathah Mas niki. Nggih. Panggodaning katresnan. Nek apa Kang kae? Nggih, Blenjani. Imbang katresnanku. Ngagem bawa mboten Mas? Nggih, bawa. Nggih, bawa. Mangga. Saben dina mung ngalamun gejala edan. Iya, betul. Saben dina mung ngalamun ya. Angen-angen mring wong manis harap urip barengan
tega wae lan pun kakang badik madrim iki ngopo ya Gong mbok menu hati kurang bisa lali saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun among tansah katuru wawayanganmu duh nimas wong ayu nitalitan bisa lali saya anggrek ujit ati wong manis kampung kupantil ing padoning netra apa eko sira nimas ditreng janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu abane rusak kanca-kanca. Lha kowe apal aku nang bangono katresnanku. Neng yo mongko nimas katresnanku babasane tan bisa tinuku condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur nuwun sembah nuwun nggih Mas Tengkleng. Mas Eno nggih matur nuwun katresnanku ya. Kula niku iso nek prei nek dong pepunden-pepunden dalang kuwi do mayang kowe nusul ngono lho Gong. Aku sibuk. Iki ngeyel sampeyan iku wong laris kok. Nggih pengestune mboten kok laris ning pancen do sing nanggap niku do ora duwe pilihan liya. Guayang. Ngomong sombong kuwi lho. Wong iki mbane mati jingkrung lu wong mati umuk katur. Ya wis ora apa-apa. Mas Joko Sunarno katuran nyekar. Iki anu lho apa jenenge kenugrahan lho BWKS iki dirawuhi para pepunden dalang adik-adik. Ya luar biasa iki. Bisa dingerteni karo para pepunden-pepunden. Ya Mas Joko Sunarno ados Kambaya lali lho, Tru. Ya. Mangga. Badhe ngaturaken menapa, Mas? Mengke kajenge bar niki terus sinden-sinden kula. Wis jam 1 ya, Tru. Wis men rasa mikir jam. Janipun langsung Mbak Elisa niku mau diarep-arep para kadang-kadang. Sinten? Sing ing Sulawesi niku lho. Oh, nggih. Panjenengan mboten kersa nyekar nggih mboten apa. Oh, nggih purun Mas Sendika sing dawuh jenengan kok Sendika dawuh. Mboten, ampun mensul nek kalih kula. Nggih Sendika dawuh, nggih. Pau sampean wis ngendika Mbak Elisa mawon saniki bareng kula ajeng ngetoke Mbak Elisa sampean ajeng nyekar. Niku sing positif sing pundi? Niki teng Kulon Progo lho mboten main-main lho. Oh, nggih kula masih kalah masa.
teng Bandungan gitu tetep sampean kalah masa kali kula. Nggih, pancen yo leres nggih. Masa sampean Bandungan to? Lho wisata hati ngendikane. Kok mboten ngabari lho. Nah. Kan iki minten iki. Nggih, pun tembang kangen mawon. Tembang kangen nggih. Ngambil cakepane Mbak Menak kesupen. Menika anggitanipun Jawa Timur ya Mas Sigit nggih tembang kangen niku. Tulungagung. Tulungagung dibukake catetan. Heeh. Tembang kangen mawon sing gampang. Nggih nambani kangen kula kali kadang-kadang BWKS. Tembang kangen. Ya ming kok kuwi kanca tani, Gong. Wah, kan utek kuwi sine kuwi kanca tani. Radiomu yo ming AM dadine. Ya. Wayah wengi udan grimes ra wis banyu kang tumetes dadi saksi kon nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah nutup kalbu rasa kang tak ampet agawe ora dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki mandang wuyung rina wengi tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud udan grimes ora wis banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilir tutup aku rasa agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora
setyo ngenteni baline enjamani sesepuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Ya komplit ya Mas Sigit. Ayo sing saka Kayoja wis rasa kon nembang men. Heeh. Paling eming koto-kowo kesana. Iya. Ayo Mas Sigit, Mas Tengkleng, Mas Joko Sunarno, Rembang saka Surakarta. Boyolali ya Mas Tengkleng nggih. Boyolali loro-lorone kabeh padha kepareng nyekar. Heeh. Wis diaturake komplit ya. Ya nek padha longgar ya Truk. Ya ora ketang cilik-cilikan ki pendak netone awake dhewe nganake wayangan. Mbok menawa kersa rawuh pendak Rebo Wage malam Kemis Kliwon. Oh. Neng Sedayu, heeh. Sesuk tiba tanggal 13 Februari. Oh. Aku mesti ngrawuhke dalang-dalang sepuh dienggo apa jenenge iki? Ya apresiasi lah. Ya pancen ngono ya apik kok. Heeh, men. Ben rawuh mbok menunggu gayengke Gojek sing penting ketemu iso ngraketke pas duluran. Ya sing dijaluk ya pancen kuwi. Yo Elisa kowe wis dinteni para rawuh Elisa. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, halo, ini di mana? Kulon Progo ya? Halo, PWKS Kulon Progo apa dari Kulon Progo semua apa dari seluruh Nusantara ini? Warna-warna, ana sing saka Semarang, ana sing saka Dari Semarang, Solo, ana sing Solo, Pulau anu di Bangka Belitung. Bangka Belitung. Mana lagi? Banyak ya? Oke, pokoknya udah melumpuk ke Ya, ini ada yang dari Prancis juga loh. Siapa? Itu, ada itu yang rambutnya kayak kawul itu loh. Itu dari Prancis tuh, PWKS dari Prancis itu. Mbak Ada. Sasa toh? Ya, itu juga datang. Dipanggil ke situ, ayo. Oh ya, sini boleh. Wah, kita berbincang-bincang ya Mbak Sasha. Ya. Sasa. Iki kok iki bumbu masak enak tuh. Ayo. Bumbu masak Sasa. Oh. Ning ketoke rasa dibumboni enak iki to. Rasa dibumboni wis ngono wae. Iya. Mbak Sasa. Halo, Komong Watu. Pengen Pak. Iya. Iya Pak. Baju aku. Seneng tenan aku. Halo. Aku ki mung dingonone wis seneng kok. Iki wis tak bayangke tekan sesuk. Omong ngono ki londo kok seneng ora. Ya. Halo, Komong Watu di Bisa kasih tahu, Komong tu tapel kasih tahu tuh. Comment je m'appelle? Ya, J'utilise le français ou l'anglais ou... Ya, kenalin aja. Bonjour, je m'appelle... Piye Mas Bagong piye? Piye dengkulmu melacat. Iki omong-omongan. Omong. Kene iki tak omongi ya aja sok muni ngebong. Orang ngebong. Kebangetan le murah-murah ngebong. Komong, orang ngebong. Mau bang-bong. Kok ora ngejajan ngebong. Komong dudu ngebong. Komong tu tapel arep matine jenengmu sapa? Dikenalke ben do ngerti. Sasa. Iya. Kapan datang ke Indonesia? Sudah satu minggu. 1 minggu ini. Iya. Oh, kok tahu kalau di sini ada wayangan? Tahu ya. Dari siapa? Ada mata-mata yang bilang ke saya. Ini tak pancing matanya siapa? Dia mesti muni matamu ngono. Kuwi dagel aku iku. Iya, Sasa iki wong endi? Wong Prancis. Wow, Prancis. Ya Mbak Sasha dari Mbak Sasa. Prancis. Dulu Yes. sekolah diisi ya? Ya dulu ya. Ya, Di sekarang pedalangan iki Pak, pedalangan. itu kok rambutnya nggon tangan kok banyak sekali toh? Iya, ini khusus saya. Kok enggak dikerok? Ternyata tidak. Kenapa? Enggak risih ya? Ini rambutnya. Tidak. Kenapa? Arus. Hah? Arus. Arus itu apa? Harus. Ya kalau cewek itu baiknya nggak usah ada bulunya. Oh, coba dia kamu. Ya ini enggak ada. Ya, dia juga ada. Biar cetak. Dikit. Maksudnya piye?
Maklotsu. Maksud lu maklotsu? Maksud lu? Yo. Jangan ada wulunya enggak, Pak. Yo ojo ngrembok wulu. Hah? Ojo ngrembok wulu. Ngerembok apa? Ngerembok. Ah, wong langgene seling surut. Ngerembok. Ya, Mbak Sasha, kamu kenal nih Pak Dalang satu ini? Ya ini? Kenal ya. Ya kenal tapi tidak begitu dekat ya. Enggak. Besok didekatkan. Jangan nanti kamu diblasoke. Lesung jumenglung limbalan. Tahu lo tembang itu? Lesung jumenglung mana kermangung kok ngomandang isa jroning pradesan tuh tek mudo tekku nah tekku itu nanti bisa dekat. Lisa apa artinya apa? Kuwi artine bahaya kuwi. Ojo ngerti lah. Sesuk tandani ning omah. Aku wis tahu soalnya diblasoke karo kuwi. Yo iya bahaya kuwi. Ora gathuk. Ora gathuk ayo kono nganggo aji-aji lembu sekilan. Ketoke kaya kena ning isih sekilan. Menurutmu Pak Seno kayak apa ini Dalang kayak apa? Kamu sering ikut Abah dulu ya, almarhum Abah ya? Iya. Ya. Gimana Kalau Pak pendapat? Seno tuh gimana? Dalangnya gimana? Pendapatmu gimana, Sa? Kasih tahu lah dikit-dikit. Ya, jujur ya, saya jarang ikut Pak Seno ini karena aku nggak mengerti. Nggak ngerti bahasanya, umurnya. Oh, Aku, ya. Orang-orang semua ketawa terus. Aku cuma diam. Kenapa mereka ketawa? Nggak ngerti artinya. Iya. Saru, nggak usah tahu. Aku aja kapok menyesal, aku itu menyesal tahu itu. Cangkemmu ini ngapa ya? Kok ngojok-ojoki. Mbok sekali-sekali aku tak duwe penggemar londo. Aku duwe penggemar londo ki mung lanang, mung entek-entekke apa-apa. Londo kok tak pakani iwak kirik barang doyan. Doyan gue. Kok barang tak kandhani this is dog. What? Barang no what aku yang. No what tidak apa-apa maksudnya. Iya ketok blasoke kok senengane ta. Ya. Sasa, Ya. kamu bisa nembang enggak? Tidak. Bisa sulo ini, Bas Nggak bisa, Bagong. saya. Sulo. Tidak bisa. Sulo. Sudah Dalang. lupa saya. Tak andani, mengko tak andani. Ya. Juang kacang perahu rokus wokai kayak jajal. Aku sudah lupa. Oh, udah lupa. Forget. Sudah Oke, terlalu it's lama. okay. Apa bisa belajar sama kamu? Iya. I'm sorry, Lagi, Pak Dalang. I'm sorry. I have to learn. It's again. okay, it's okay. It's okay. Oh, okay. Thank you. No problem. Oh, maybe I can learn with you. What? Maybe I can learn with you. Oh yes. I know. Yes, I know. Kok yes. Iya. Nyindir aja, Mas Bahasa Bagong Inggrisnya sih. yes. Yes. Yo. Iya. Yo, kue kan lo caritane wayang Jawi kuwi ora. Setitik diandani. Bisa coba, ya, Nah, bisa engko coba. tak kandani. Maaf ya kalau ada yang salah ya. Ya, enggak apa-apa. Caritane wayang Jawi. Wah. Cerita. Ing prajana langka diraja. Piye, Pak? Kaya ngene iki 70.000. 70.000 kaya ngene iki. Aku nek gelem melu aku 700. 700 ini karo ngepel omahku. Kamu dihargain 700, mau nggak? 700 untuk apa? Untuk suaranya. Untuk suaranya? Suaranya bagus ya. Oh, makasih. Sama-sama. Ya udah. You welcome. You welcome me. Sama-sama. No smoking. No smoking ki apa? Pom bensin. No smoking kowe iki ora ben pom bensin tulisane no smoking artinya ini pom bensin. Dodo. Kok goblokmu kuwi kok dudu. Kok iso? Iya ta, kayak ono tulisane no smoking artinya ini pom bensin. Oh, ora ya.
artinya jangan merokok, no smoking. Aku wani apa udah nempel bensin? Oh iya, rawani yang bisa ditina. Pengono kok S2. Ya ora apa-apa. Wes, Mbak Sasha wes tekan semono wae, lali bisa. Ya, enggak. Wes lali, lupa. Ya, wes lali, lupa ya. Ya sudah, ya udah. Bapak. Kasih aja ini, kasih kan ini ulang tahun PWKS. Iya. PWKS itu fans klubnya Pak Seno. Fans club Pak Seno. Iya, Kalau kamu harus- pakai bahasa Inggris bisa ya? Ya. Sing Bahasa ngomong Inggris. ki salah siji wae. Kene nyetret kono nyetret dibaca ya. Ya. Salah siji wae iki urung nek omong kabeh. Ya sabar Mas Bagong. Biar Sasha kasih selamat. So, I wish you a very happy birthday for the Kiseno Nugroho Fan Club. And semoga meneruskan ya. Ya, Ya, thank you. semoga congratulations. Ya, selamat. Ya, terima kasih ya Sasha. Ya, makasih Thank you Mbak very Lisa. much. Saya Pak itu Seno. nanti anting-antingnya ini kalau gua besar itu pakai kempul itu. Kamu tahu kempul? Boleh. Tahu kempul? Itu yang Iya, ada pintar. sana. Iya. Ah, Kamu kayak gitu. boleh dicoba aja. Pakai 6 sama ro, 6 ro. Neng nang neng. Aduh ya no neng. Terima kasih Sasa. Ya, Terima kasih ya Sasha. Biar Mbak Elisa yang nembang ini. Ya. Yo, iki nembang apa Pak? Sakarmu. Sekarangku tenanan. Ah. Yo, lali janjine wae langsung ora sanggup. Boy. Ini pada nunggu kamu bawa kok. Oh, gak bawa barang. Nganggo. Ya. Iki elok tenan yo Pak. Kowe kok duwe penggemar samene oke lho. Ayo mbok iki ya Piye paling. carane, Pak? Mbok iki paling Nganggo. wong do ora sadar kabeh kok iki. Ora kok iso ora sadar e? Ora sadar ki piye Ayo maksudnya? sembo ya mbok menawa ya. Aku dhewe ya ora bentuk, aku dhewe ya ora gawe, sing gawe ya kanca-kanca kabeh. Terus bertambah. Mbok menawa saka di streaming liwat PWKS live biyen terus nganti tekan ngendi-endi penggemar PWKS ki ya disyukuri lah. Ya semakin berkembang ya bagus. Di mana-mana nek kowe melu aku pentas kan mesti ketemu wong PWKS. Ya benar. Di Pontianak ketemu wong PWKS, di Banjarmasin ketemu wong PWKS. Gak cuman PWKS sih, banyak kata-katane. Ono dalang seno apa sih? Warna Senomania. Boloseno. Boloseno. PSS. Penggemar setia Seno. Oh, ono barang tak kira Sleman kuwi penggemar sepak bola gitu. Bajul cengelmu itu. PSS. KSBB ono ora? KSBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Ono ora? Lah ono kuwi. Kuwi ono tak bubarke. Iya. Ya. Sumbian rasa eling-eling. Oke. Ini juga disiarkan di Dalang Seno. Itu tulisannya DHALANK. Banyak yang nggak nemu, Pak. Oh, terus? Ya, katanya susah nggak ketemu streamingnya pada laporan. Kok susah nggak ketemu? Nanti ini baru OTW ya, baru awal-awal. Jadi semoga nanti bisa stabil maksudnya. Kuwi tugasnya tim streaming. Ya, tim Atau streaming. nanti di reka. Direko. Direka iki basa Inggrisane apa? Direko ngerti aku Di inisiatif. Di inisiatif menjadi kepada rombongan streaming supaya piye caranya supaya streaming ini gampang digoleki. Iya. Jadi kalau udah di subscribe ya, tahu Pak Bagong gimana bilangnya subscribe? Di itu loh di subscribe ada. Ngono wae. Iya. Di subscribe nanti bisa muncul sendiri notifikasinya. Iki uga sing dora adong. Ya. Subscribe. Supribibi. Sutribe. Ah, kuwi ono sing ora adong. Sutribe. Aku ro bojo kowe bengi-bengi boyo tak subscribe. Engko dilulur kuwi Maksudnya apa? Tak nunul. Denunol kuwi. Yo bawani. Oke. Apa ini ya? Pelok ya. Ya, pangkur aja. Aja turu sore kaki Aja ya turu, kena, ya. pangkur ya kena, tibake lali janjine. Oke. Ya. Aja
suarane meh rada keder-keder. Ya ini lama nggak nyinden ya. Karena ngapa kok ndak nyinden? Ya ini dalangnya nggak payu. Besok tak balik meneh ning Sulawesi kok. Minggato kono. Dalange enggak payu. Iki sasi-sasi sepi ya, Sa. Kowe nek nang Jawa iku kudu ngerti hitungane sasi wong mayang karo ora. Januari, Februari iki gamelan wayang akeh sing mlebu gaden. Soale kuwi ra payu kuwi. Oh, dadi khusus Januari, Februari. Ya Maret barang. Kok terus, Pak? Wong iki mulai rame iki biasane iki nek wis bar bodho riyaya wae mulai sawalan iki wis gleleng sesuk. Gleleng. Sebulan penuh. Poso mrongos. Poso merongos nih. Merongos ki piye? Mongos iki untune maju. Oh, untune maju. Pokoke wong mrongos ki rekoso ora ana rejeki. Wong poso ki diwajibke dienggo ibadah. Mula ora kena dienggo golek rejeki. Ngibadah sik, nek ngibadahi tuntas poso 30 dina terus mengais rejeki. Gusti andung rejeki piur. Oh, iya. Terus manganku piye? Nek pas poso kuwi, engko le buka nganggo apa? Duite ra ono. Pak, Goblok. Kowe iki nang masjid jam 5 ki entuk tahu. oh iya bener ya. Kowe iki ne dienggo ta? Heeh, wis paitan nganggo kerudung. Terus tengok nang kono kok didumi dos. Oh iya. Mangan wis wareg. Oh bener. Acarane. Acarane Pak Bagong iki lho. Mobil AB 8043 FC harap diwalik. Arep dienggo liwat mobil liyane, maksudnya diwalik iki digeser. Digeser parkire. AB 8043 FC. Oh iya, Kulon Progo iki. FC ya. Kulon Progo. KFC CFC. Iya. CFC Cakraningrat Fans Club. Ya Pak ya. Ya. Nanglang jagat nyangking pokor kencanane yo Jawa isih jalan yo geng iki mau yo di WA karo PWKS Jabodetabek yo nyuwun ulang tahun neng kono. Wah, larat iki. Nek ulang tahun ini ora bayaran. Piye? Nek ulang tahun ini ora bayaran. Ora. Ora to? Ora. Waduh. Gak kira bayaran. Rumangsamu bengi iki piye, Wak? Heeh. Wah, wis kowe iki salah. Mau ngarep golek duit wae. Berarti ini piye sesuk aku njaluk kowe yo. Beres. Aku ki pengarep tanggung jawab. 5.000 wae wis. 5.000. Isine 5.000. Kok isine 5.000?
kang kelawan pangan ya iku wanda munggah dhuwur kene ana kewan arep mlebu klambiku kuwi disingkirke malah jagongan. Ya iki akeh kewane ya, Pak. Ketoke akeh boconge barang. Pocong. Mau ana sing nabrak pocong kae sing demung nabrak pocong jarene. Kuwi mung sasmita. Sasmita apa kuwi artine? Sing demung kon ngati-ati. Emang artinya apa? Artinya takon Roma Irama kono to. Judak. Ya. Wong maleksa benah rimo mangga lali janjine ya.
Terima kasih Ya, Elisa. sama-sama. Ya, wah. Sindro. Ya. Langsung songo ya, Tru. Ya. Ora nganggo diteruske tem rasa. Ya, ya ngono ya. Heeh. Piye, aku arep ngrembug sejatine sore wis kowe ora usah cerewet. Sekali aku ora nampa apa sing domongke bapak, tetep ora nampa nek arep kowe arep mbebujuk karo aku piye wae carane ora iso tak lakoni wis to, percaya aku. Nyatane ning kalangkan agar pandan moncar. Oh